oke lah. Awake kesel anake tang. Kleru lagi mlebu sagel anake tangi. Ya, mangko tak kon. Lakon apa terus? Matraya kuliah pangan kok Gus. Yang ini juga. Ini anak ini itu gak bahagia Pak. Gitu. Ini kan melambangkan bahwa kita itu bisa berbahagia dimanapun tempatnya dengan situasi dan kondisi apapun. Betul sekali. Senajan butuh akeh disambi. Loh, ini wong raya kene penghibur alias bedol. Tapi butuh ya kan Mas Agus. Romansamu. Padha ae, Bro. Padha ae iki sih. Lha iki ning omah yo mumet kok asline. Ning kali iki bahagia. Bahagia itu mahal. Apa meneh sing luwih mahal ki nek lara. Kuwi lho lara iki jan mahal pon mending bahagia timbang lara. Harganya. Lho. Oh ya, tak kira orang duwe beban ya ya Kak. Oke. Kita dulu di satu Ngajak kertas sana. apa terus Nek Kak? ngajak ganjel ono. Oke. Ayo cerah dilanjut, Trot. Kayaknya nanggap wong winter seru deh. Full varian ya. Yuk, Ardina Music untuk Anda semuanya. Burung. Ardina Music. Wait, Kami merasa
Aduh Pak, ini lagunya bagus sekali loh Pak. Ini satu kembang request dari manten loh. Aduh deh. Ya, sudah satu atensi. Ini anak buahku ya jarak. Oh makasih. Anak buahku ya lagunya apa ya? Waalaikumsalam. Iki goblokan salah. Jenenge Gus Dur. Bapaknya bisa nyanyi Pak? Oh. Saged. Nanti raiso piye to pelatih nang Jadi kene. nek musuh ini iki variane ngene. Buta ijo mangkat sekolah radio bojo ora masalah. Kok iso aku lihat. Godhong trik godhong tales. Lah terus Awake kesel kok ngajak numpak. numpak pesawat maksudnya iki. Godhong pring godhonge tales. Terus Mlebune garing metune teles. ampun. Maksudnya iki ning sorwet pring iki nek dong talas. Kuwi nek esuk ngembun kuwi telas. Ya ampun Kang, musuh guse kok nyapu terus. Nek Skopaya lawe pupuk. Terus Aduh lali. Awake kesel. ayo deh. Lawe bae, Bos. Terus Awake kesel kok deyek-deyek. ya ampun. Kok kaya Nah, utang apa ya jamu sih? Oke.